Ya, musuh karo ratune Demit. Yo wedi ratune Demit iki kok Dia sponsori sandal serapat. lah. Ya ngono mesti aku bilane. Sing nyilire sapa? Ayo maju. Musuhe. Suwalu. Musuhe sang penunggu Gunung Keramat. Ayo maju. Awas. Ya. Musuhe juragan balungan. Yo yo yo. Ya yo. Wah, serem kita. Serem. Yo iki. Ya. Tepuk tangan. Tepuk tangan saya kabeh tepuk tangan. Yo iki lho. Bagian terane. Wah, jagone dari luar tuh wae tenan iki. Awas. Coba mana? Ya. Ya ini terlalu maju tenan lagi. Gunung Seramat lagi. Ayo. Ya. Sakti. Ya musuhe. Wah, enteng. Pas. Ayo. Pas no. Buat tangannya ra gayo kalau ngegas. Oh, cadan. Iki lho. Mas, banyumu teman. Ini. Nggih. Kelas. Nek burene teman kata kudu isep ngono lho. Amit yo. Nggih. Lah nyapa to sak sire to. Wong jenenge musuh bebuyutan. Tanganmu aja kebecek. Tribunane iki beda dari yang lain. Loh. Liyane rambutnya kuning, dhek ijo dhewe lho. Terang kuwi ora beda terang. Motorine mak beneran ngeri. Oh iya. Ora ngerti. Ora ngerti wae. Bareng wong tuwa iki. Lah macam mire lak bengi ya ngono kuwi. Yo ngono. Diukur sik. Lah langsung ngono. Oh, pas no. Wah, blak antem jerot ngono lho. Langsung prak. Aksewen. Wow, kalah saset. Kalah saset ya bakal kalah, kleru bakal. Lesu. Burimu lah musuh. Waduh iki. Oh, lemok gak sadar. Kayaknya joplok ning ngono. Kayak to. Gila. Wonge wani mendua iki lah men. Iya, iki lah ngamos. Tenanan. Sama no, maju. Iki lho. Ya, delik kono. Lah iki. Sing musuh wae maju. Sadar kok. Ini nyalok malah. Ini. Sadar bolong. Terus. Ceritanya kayak nganu film India. Ngicing-ngicingan gini. Oh. Yo. Sri. Sama Niko Rayu. Kenapa lagi? Saya Lagi apa ini? Lah, Lah wis kleru ki asline sing sapa to, Mbak? Ora kabeh kleru. Lho kok iso? Iya, sesaiki aja dijak gak menggejoi kancane. Heeh, sebenarnya ya ngono kuwi ya. Wah. Wong jodoh seran. Lah rumangsane. Pak. Woi, Sri, sing kleru ki awakmu bener. Wong jenenge perang iki kudune wis gawe pitungan ya to. Kuwi kok pas ning rayu bener ning dodo. Endok. Siji loro telu. Lah teko loro lah aku arep ngene lah disentuh kae. Lah berarti kleru awakmu. Berarti kurang cepet. Siji loro separo. Plek. Nah, ya ngono. Carane ki separo.
lepel-pelan iki ben ngadeg to. Ya iya. Iya lho. Sesuk lek lulus arep jane jangeran karo tulus. Oh, lek kula sak jangan dhewe. Oke. Oh, ya ya. Yo. Lah, Alah, pasek. gulu tapi iki. Oh, pas. Lah, yo ngono waras-waras. Harus. Wes gak mampir kono iki jan kono. Ora tau jam iki. Keblowok aku. Wah, kepit. Alah wis iso dhewe. Mbak Sido. Bakare sowi nulunge. Iya. Mudun dhewe ae. Jarang kabeh. Sepetung Yo, apa? yo. Yo. Niku lho tok sarang. Ayo. Yo. Ayo. Iya, iya. Yo, tangan. Lah. Yo, bola tengah pesan. Tengah pesane karo. Karo aja nek ana dhuwur. Bakare mana? Bakare mana, Bang? Pasule. Tunggal. Pasule. Lah. Woi. Ayo, balasan, Pak. Awas. Yo. Sapa sing ngawe-ngawe?
Yo, yo, yo.
Wah, jadwali, jadwal lo, ceplok kali ya. Jangan lah, ceplok kali, jangan sadiknya jabu. Wah, wah,